Tenía, te lo había cuello. Main hype, main. Equip a casa emitter para otro. Oh no, vi. Low. No me coge. Pito bomba. No charges left. No one DDP. Ah, tú, mid o no. Low HP, loro. Está planeado. ¿Tengo tempat cuo o no, Sichi? Sing koncone dhewe ngono ya sniper e. Yo. Mati. Kena. Eh? Ning mid. Yo loro lu. Ning kene iki. Nice. Mau. Vandal. Mau. Ke Spectre itu mau? Eh, ora Vandal juga. Oke, oke, oke. Hajar. 3 2 1. Enak tapi. Aduh, asem. Ada ya satu. Oke, boleh. Dulu. Tembak pun yang di. Ada asem ditembak tapi. Berarti. Duar. Mina. Ada, ada. Wah, ono, ono, neng set. Set satu. Waduh. Molly ini. Kelutz time. Bomb has been planted. Eh? Ulti ya, oke. Mantap. Nice. Tak drop. Jaluk iso dead klik kanan. Hah? Senjata ini si meh bu. Jaluk di klik kanan. Tuh. Oh no. Iya makanya. Alam meh. Wina. Oh no, di kiri. Surprise, motherfucker! Oh no no no! Mantap, gas! Oh no no! Mina, gas! I have the spike. Bomb has been planted. Tap tap eh. Enak di tap tap kok. Hehehe. Aku pas mau tak tap-tap terus. Tak bom. Mino. Mana tu? Mite. Oh.
Mantap. Kau iso ngurepi aku ra? Ora ono ya. Ora ono ulti ni. Ono ono. Mantap. Eh awas ulti, awas ulti. No ulti yo kowe. Heh, kuwi lara banget kuwi ultine kuwi. Soa. Eh hile piro to? Tak jeni. Mantap. Eh, neng mid. Mas mas kene. Wah, mantap. Kowe apa ngomong apa to? Lali, cuk. Meneh pas mas. Piro? Wah, hile piro? Ngile sampe full meneh. Oh, sampe full. Eh, kowe misal sekarat ngono to? Iso sampe full meneh. Eh, aku salah kae ono sing gelem rak. Apa? Specter. Ndi. Lho, kowe nek salah kan cek iso tuker. Lah aku wis tuku-tukune kok. Iya, iku tuku iso ke replace. Asal rak buah lho. Alah. Tepe lu lupa. Bisa. Eh? Halo guys. Aduh. Asam sehingga aku bisa lompat-lompat gitu. Keselon deh gue itu. Yo. Gak mau me bantu nih kue. Kue gue spike gitu ya. Iya tuh. Aku lali nih aku gue spike tuh. Kanan kanan. Hampir saja. Mati kabeh ning kono. Ayo. Mayate ning kono kabeh. Siapa pas emang, mati. Siapa yang mau ku drop? Nah, aku mati ini. Mencet X iso ora urip neh. Mbo. Hah? Ora iso to. Ora iso ya. Ku AWP. Yo enak aku iki kape. Yo i. Aduh. Iki di smoke. Mudar gue. Flick of the wrist. Enak. Gas. Eh spike lo ora digowo. Asu. Eh cuk ngekek. Last ini aku. Cukup waktu. Mid. Aku dari tadi belum pakai ultine, Pak. Kecil. Siti neng tipis kui, awas. Tapi mid. Enak. Ini apa? Last round. Asu, flashnya angel banget cok ngepas kene. Emang kanan ya. Kecedaan terus mesti. Ayo, angel di sini. Just step bareng yuk. Yo, aku dulu mid. Wong kono ngedev soal itu. Eh, Dio, Dio nek mlaku ki stepe buanter banget, Mas. Eh, omong gak teli. Aku ndelok buri. Ono ki. Spike ning koncone dhewe. As. Tuh aku keslow. Aduh aku lali tuku armor to. Wah iki. Ning kene, ning kene. One enemy remaining.
tak ulti. Jadi ini mau tak bangkit no. Oke, kontone ding ya. Neng ah, ke BW. Ayo tom. Ke BW. Lu sing mbok pake kok ora aku ding. Hari ya. Prat ding. Asem. Aku sampe lali nggunakno ultine meneh to, asem. Lah iya wis last round rak tunggu. Lah iya. Pem. Lho, tak mau ulti terakhir. Ora aku, cuk. Sopo kok tole ning iki? Tole kuning. Ezari. Altum bo heal to. Eh, Tom. Apa? Altum bo heal. Altum bo heal se. Oke. Kayak karena iku. Cerut. Ra cukup kok. Nah, aku itu. Alah, ra kena. Kiri. Yeah. Nice. Waduh.